suruh munyo. Ae. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vino pemirsa, oke guys ya. Siang kali ini jam Mas pendek ya Mas, tapi aja pendek-pendek nemen. Biasa mawon bros. Biasanya Pak. Nggih. Mas wis apal. Pak iki njaluk ya rene rantri. Kan guys. Ya wonge dolan. Ya wonge dolan nang. Panas guys. Ini iki tempat apa ya Ceromono? Oh, ini Ceromono depan, rumah depan guys. Ini rumah depan, dia adem jane. Oh enak. Ki lawange lho. Wong tapi madolan iki kono. He Mas, nek kene bature gak malah penak ning kene ya? Aku lairone enggak. Lah iya, kene iki yo wadem. Tapi renek sing dijak omong, nek kono kan nek bature ya Mas. Itu ning kono kita nom-nom tok dadi yo ning kene aku dhewean. Lah nggih. Nemat yo apa? Rono Rene nek sepi. Kemarin sing tanya, kemarin sing kasih masukan, Pak iki potongnya Mbak, iya pemirsa, sabar ya. Kemah apa turu yo. Apa turu tak budal sik sing Pak malah ngomong ngene. Sesuk ae aja sesuk kok nek aku pelungo piye aku ngomong ngono terus ngomong gelem. Mengke sekalian brengose nggih Mas. Windingi dikerek dhewe nganu. Atul. Aku di sini menunggu Pak ini ya. Soalnya lu Mbak, apa saya kok gak nih panggil liane? Gak nih panggil liane gak belum mau. Soalnya aku antri sih, mana neng kene iki gak antri gelis, cepet, wong sabar, ngono permisi. Yo wis lho, kalau omongan, Pak ya omong. Anu panas motor Pak. Kilo panas lu. Buka jam pinten nih Mas sampean? Jam 09.00, Pak. Oh jam 09.00. Terakhir kata sore Iki sesuk minggu ya rame. Pengajak sesuk ae lah engko mesti nganu minggu. Nggih. Aku udah sekiranya anak waktu lodang lereng yo lawayu rono. Nggih. Bature akeh kok. Sekiranya kene golek ini warung lho. Nggih. Ini kapan potong dhewean. Biasane. Ndekne dhewean Mas. Iya. Wong aku ya ora roh budale ora roh mulih kok wis maleh. Ya, nggih. Wis. Walah duit makamen ya, Pak. Rimen manggo dik pira wae. Kok babah. Mbah Ngarbi yo, jadi. Lapane? Ada dhuwit balik naik gratis ya? Heeh. Masa? Perpisah ngene. Mas dibren siapa? Lah, kok Mbah Ngarbi. Mbah Ngarbi jadi. Aso mencurang ah? Ada Kak Mbah Ngarbi. Guyu. Biye. Biye. Anu lah Alisa kan kemarin nonton kan? Guyu ngene. Piye? Alisa. Raito. Guyu, guyu masa ra iso. Raito. Duh. Maaf nek kok Mbah Ngarbi anu yang brengosnya dintai ada lucu. Guyu. Wong kan guyu piye jajal guyu ngono piye? Duh. Bener ra iso cah. Nek mencurang balik, nek guyu ra iso. Wong yang gak kuat gak wedi ya balik salin nek wong mencurang tiap ana bojone kok wedi. Jere permisane
Mbak Ripah, wong enek Pak gondrong ora ndang dipotong. Wong ngono ki yo sabar yo Pak yo. Tak kon ndek ngenane. Sabar yo Pak yo ngono kuwi dikirane ki wong aku ki Pak, aku ngono tapi yo ngenteni wong nek wis gak dikirane aku ki tengok-tengok ngono wong kene ki yo kontrol yo njaluk surat rujukan barang yo terapi ngono lho guys. Ya terima kasih Mbok ingatno sakurunge Mbok ingatno ki yo kene yo wis nganu. Tapi ombo ya ombo. Tapi ku nek mlaku jelong-jelong kuwi ngono kantengen sikile. Gak yo abot yo Pak yo jarene. Abot. Saya abot apa? Kiwo yo. Sikil kiwo. Tapi kayak ceremono juga biut-biut ora iki saiki. Kadang jadi ndek ngono. Iki gak. Lah nek mbok mlaku ngono ki piye? Biasa, ora muser-muser. Tapi nek ngingeti piye ceremono? Ngingeti ngono lho ngingeti wong. Wonge tukang potongnya apal Pak ya. Iki sing urung di double ora? Mata sing urung dipresotok Quran. Gak double. Ya jelas. Oh, jelas berarti yo mesti perubahan sithik-sithik. Ngono, guys. Genden matane. Berarti ki wis ombuuk matane. maksudnya ngingeti kadang double ora Pak? Kadang. Yang mulai lahan ya ini ki. Ojo. Lho maksudnya ki kan jarene ndeknane air double lah nek ngingeti. Loro no loro. Ngono maksudnya ngono. Lah saiki. Oh gak. Alhamdulillah, guys. Rambutnya dipotong Tapi kadang yo ora. Ya, iki obatnya kan tambah siji. Berarti kuwi Kan papat. ijek Wis ngombe ki lho kacar kabeh para Pak iki lho. Ate kayak gini lho. ora, tapi jek adus nganu lah keramas banyu sere lah. Kadang dikinali kemis kan. Senin Kemis pokoke. Yo kemis dikinali aku sak duh aku ngono. Tak tukok sore lali aku wis. Pokoke Senin Kemis pokoke. Berarti kuwi yo Angger obate ndi? angger mangan ambek laos ki delok panu. Berarti obat koyetan barang yo mandi cara mono. Obate jek koyetan ndek tak ambek nesuk. Entar dimbekno Jek telu ngombe nesuk mbek. Esuk sore esuk tok. Iki obat sing lho sing Wis guys ya. lho kacang iki batam nek apa kacar. Dadi niki yo wis erah ngono cuma ki wektune go nganu yo sabar. Ngono yo permisa yo. Anak gedang iki jek ora. Adek mendung ya guys. Jangan cek. Engko sok ben nek wis penak engko nek ape jeman tak tero. Ngono budal. Aku ngene gak. Ngono. Iki wis mbak. Apa Pak video iki marai kandung. Nek ngene malah idol asae petak jak ning pojok mriko mbek aku ngono. Tapi bodoh kae jek muser-muser kok ya, Pak. Tapi mulai iki cara mono, mulai wis gak muser-muser ndek apan cara mono. Kono lho njungok ning kono gurine make. Mulai wis gak mesti ngingeti barang ki wis penak ngono ndek apan cara mono. Baru-baru apa lagek pirang dino. Lagek. Alhamdulillah, guys. Sok ben nek wis mari nek pengen ning sawah ndelok tok. Ora usah macul late apa tek anu ora usah. Ya wis ngongkon wong kuwi cara wayah nyemprot ngongkon wong. Wong iki nyemprot barang yo mbayar wong kok, guys. Ora nganggur awake dhewe. Ngono. Cara mono ngongkon wong semprotno sawahku ngono. Cara dikongkon dimat musholah ya gak iso wis gak wani. Permisa wis ngomong Mbak Lipah besok nek pake udah nganu sembuh aja entuk berat-berat ora entuk. Sapi ya wis ora oleh, ora usah. Mangan sak mangan. Mangan iki kebadhi iki, guys. Iki lho kebadhi iki. Dodol. Nek berase nduti. Mas teh belanjone. Wis saiki wis enek kemajuan lho dodol enek pempes barang, guys. Iki pempes nek mirang golek lho. Permisa. Iya ngono kok nek ngono. Wah, langsung ngkon iki akeh cah cilik-cilik ya wong. Boleh. Apa nek tengen ya wis. iki maaf ya pemirsa, aku ngomongin ning belakang kamera. Apa nek bocah-bocah ning ngene Mbah Dames dolanan buagi. Berarti sing ndek iki batanu, kita histin sing ke puskesmas sing siji. Tapi ndek iki ketoke limo iki.
Entek berarti. Apa neh nek kuwi lho dolanan ning kene Mbah Dames wakil ya cacah kotelake tukune es malah do ning kene, guys. Mbah Dames malah ngongkon adol ning kono lho. Ora gotonge apa-apa kok malah kok. Lah iya. Wih, terus encing yo tuku, Mbak Tika tuku, aku tuku, Mbah Gampang. Lho kok papa jane iki oh 5 ki ndek iki obat ke puskesmas berarti sing kalo sing kanggo mer. Mbok Pasiem yo tuku, Mbak Deni tuku beras, Mbak Deni tapi tukune beras mbek gato. Masa wong sing ngotong apal? Apal Pak gawene potonge ngono yo. Lah wong ngantek ngene, Pak sehat, Pak. Ketoke awake kudu ra penak ngono wonge yo ngono. Wong kan gak ono. Wis ndek. Lah wonge yo Pak Rokan Rone yo roh, Mbak bojone sampean Dik iki kok rene dhewe nggih. Nek wis penak aja turu wae ngono. Lah engko sore melok ngaji piye ning kene Mbah Gampang? Mbah keng kuat. Keng kuat guys wong iki cemono. Awake. Wis pas tak ndili iki, Dik. Tak elokno ngombekno terus, Dik. Tapi ke rumah sakit saya enek pora. Kayak enek muser-muser. Lha makane papat tuh kok berarti 5 iki ya. Apa mosok obat ke puskesmas kuwi mandi cah? Ya mbah tapi. Ya cara mono jute sing tapi tetep ngono kuwi kadang untuk ke rumah sakit tak mben nggonku Histisgo oleh kutu kuwi sing kanggo gliyeng tak mbekno terus. Tapi sehari kan 1. Ya wis iki. Cek tok. Aku tak daftar kanggo sok Rebo. Besok ya apa dinane labean? Sesuk lo wis Minggu. Besok sak minggu. Belahane kumpul wis. Lah uang ngene kok ngene apa ngentasi gombal? Ya Lun. Peudan piye ya ulan pora? Heh? Banjir jare nyek. Nyek iki. Kok iso banjir lho. Wah. Hei. Disemprot ae nganggo nganune ayah. Duh, kasure sapa? Wes, guys.